Tembange apa? Tibake Sarayuda kae rek. Jenenge apa to kae tembang kae? Lunging kadung ngono kae. Heeh. Oh, dipindah sik. Larase, heeh, jepen ora apa-apa. Lunging kadung ngono kae. Coba kaya apa? Tak rungokke. Ya. Ngeling-eling tembange bapak mbiyen. Iya, sareng. Lunging gadong. Ya. Rumambat wit krambil kadeng. Wah. Ana randha menyang sandang. Metak-metok nyangking mentong manuk podhang hamencok ning papah gedang nucuki waing kamundung nucuki waing kamundung Kyai Duda ngombah gadung kepleset kecemplung gedung yung piung nyanak momongan piung gunakan wah griseni ora suarane apik muni gunakan kok jawil lengen marai merinding penak to wah jan lunging kadung